Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Muskodam. Halo pemirsa, ya arep blonjo perlengkapan entek ya, mohon maaf aja bosen ya. Ana sing pernah ngomong, Mbak Eka blonjo nang pasar golek jagung. Lah aku terus golek apa? Masa aku golek emas. Nek golek emas ya nang tambang kono. Wong wis tak dono deskripsi ning YouTube-ku ki apa jenenge? Keseharian ibu-ibu ning desa. Ya suplek-suplek ya pasar masak. Kadang bancaan nek ana rezeki jalan-jalan ya jalan-jalan ya. Nah, nono ae kadang ya. Aku gak mangkal lucu wadan. Ono sing takok, ya ono lah pokoke. Ya wis pemirsa, tak lanjut lagi. Kesehariane blonjo ya blonjo. Masa aku vlog ning pengadilan ya malah medeni, ya ora. Ya karek pengadilan apa wae ngono. Sidang apa, Mbak? Ya sebenarnya nih kita lanjut. Suasana pasar. Kita belanja dulu, guys. Ya pokoknya. Kita tahu orang buka. Ya kan orang buka. Bisa. Tak tahu nang kono aku. Nah, nih guys. Ini malah gua ya. Nggih. Mbak. Iki Mbak nggak adol sak. Jenenge adol sak, mboten. Nggih pengen tumbas nek nggih. Tumbas piro ya? Nah, apa limo? Tumbas 3 ngoten le. Nggih. Baca apa bilang satu. Baca apa? Biasa nggo ada niku le, rosok-rosok ngono lho, Mbak. Nak rosok jelas dulu lah pokoknya. Biasanya ijo niku nggih, tak tumbas. Kali Nggih. teromen bae atike libur. Dadak atike wau. Wis niki mawon brambang. Balange Antri guys. Nah, aku tuh ketahanan kono salah lera tak konten. Terus tuku brambang. Ini wis tekan omah. Aku mau orang boleh angkat sik. Duwe bahanku masak. Mau. Pokes. Ayo sayangku Cimeng. Iya ya jenenge penguripan kewan. Mbak jadi biasakan iku ae pian nek kadang kala meloncat nang kono aku kadang kala ayo main mire malah wis dioyok sik iki kadang kala panganane. Aku yo ora niat nyimpar kucing yo enggak kan kadang kala refleks ayo main mire meng. Di pokesnya pemirsa. Ada temen ya? Pokes rasa-rasa no keju, kacang dan coklat. Kui isi 6 itu harganya 5.000 gitu pemirsa. Dodol wong daerah Kecutuban kan. Tapi dodolnya kene. Kecutuban ini dia gak paham aku lari jesone lah. Sebab yo ora apal yo. Dong Tuban sambung. Iki aku ki nek ditakoki gak apal pemirsa. Aku nek Jepon borone sik dong aku. Karena aku memang gak asli wong kene. Karena memang gak asli wong kene pemirsa. Bukannya seorang apal ya belajar lah. Memang Mas niki timbangan luwean sak meniki mang 3.000. Biasanya iki seprapat iki gak ono seprapat. Mbak iki lho kok ana luwean telung siung Mbak tak tukune aku. Iki kadang kala panggenanku nek pas sing anggenanku siji niki rame kadang aku awak. Aku suwe meneh tuku brambangan iki seprapat. Seprapat iki sak meniki.
Dia mbak kulane kok baku langsung tak takut ini apik lho pemirsa. Meng, aku tak ngonten ah Meng. Oh, sakmene pemirsa. Buderane gede-gede sakmene. Kuwi apa jenenge? 7.500 per empat. Kita dono pemirsa blonjoku. Wis mak-mak iki dimaklumi blonjone ngene. Jane pengen blonjone emas ya pemirsa. Tinggi kebutuhan. Emas saiki nang kene iki 1 gram ini tergantung sih, tergantung keadaannya, tergantung toko emasnya. Rata-rata ki 1 gram ya emas tanggung 1 jutaan. Ini aku takut baru emas apa baru emas tua, emas tengah tua ya. Kan mas dibagi kadar masih mas muda, mas tengah tua dan mas tua. Selarang iki mas tua, kadare sing maring anu kadare. Emang tuku tahunya isi berapa ya pemirsa? Jiro Lupatmo 5 ini 2000 bayang no. Nah gini murah ya kawan. Aku gak ngapusi. Moga pemirsa bisa datang sendiri ke pasar Kapuan. Tahu saat ini ki 2000 bayang. Nan murah ya kawan. Kita nggak kini ya nasi dodol. Berarti kita nggak sing cedak masjid Asolikin gitu loh pemirsa. Biasanya tuku terus anak wedok kata iya dodol, cuma pas itu kata mbak gak dodol, pas gak dodol. Kicor lah yo, iseh usum bacaan tironan gitu bacaan pemirsa. Aku milih pesen karena memang ibu masak dhewean iki yo gak ono sing wangi pemirsa. Dadi rada abot ya mulane kuwi aku pesen wae. Aku sing penting iki bojoku pemirsa. Aku rembukan mbek bojoku kan memang bojoku sing golek kaya ya bojoku sing kudu tak hormati, sing tak enut. Bojoku ngongkone pesen, wis mbok pesen wae. Kowe bio masak selawe iki gak ono sing wangi. Catering saiki gampang, akeh pemirsa. Njaluk rego piro ayo ditapani semampunya kita. Seperti awake dhewe diniatan bancaki anggota keluarga bulan suro iku wis apik. Entah berapa pira-pirane kuwi hak pribadi masing-masing pemirsa. Sak mampune awake dhewe. Gak ono sing larang. Masak dhewe ku nek ono sing wangi ya. Nek cuma sekedar masak 10, masak patang berkat kok bancaan manganan apa bancaan 17-an aku enteng kuat-kuat ae tapi nek anu kan gak nek akeh ki yo gak ono sing wangi pemirsa. Kene wong kene iku cara monone ngono, mesti pesen. Karena akeh sing dumer gawe, dulur-dulure, kiwa tangane kan rata-rata dumer gawe pasar, ana sing mergane pabrik rokok, ana sing nang sawah, macam-macam. Ki aku mau tuku sak. Kan aku padang kula iki bekas botol, bekas apa ki ben rapi diadai. Wedine jagani iki yo winane tanggoku ana sing kena DB pemirsa. Mbok foggingnya tekan kene isek blok ono blok kulonan. Tanggoku anake barang sing kena DB pemirsa. Memang sakit 500-an. Kita selengi sor iki manuk. Soalnya kadang kalau Pak Ibu toh rene njaluk. Yang godah sembarang kalir sakiti. Terus kita jeneng pemirsa. Tak salah namanya. Aku beli satu 5.000 pemirsa. Kakak campuran. Sekarang masih kan pasar, saat bakulnya tunggal. Dibilang sek dulur ya sek dulur. Terus emang jagung go ayam, nah kak. Ya karena aku ndek ayam ya tukuku jagung ya pemirsa. Nek aku ndek lele tukuku pelet lele. Kadang kalau tuku pindang cimeng. Oh, ini jagung putih. Kalau di sini ki ya sekilone 8.000, nek jagung kuning 6.500 antara 6.500 dan 7.000 misal. Oke, kita takon dhisik. Tak salah ngguring kok tak salah ngguring. Kita pasti ki aman kok. Sik pemirsa.
pemirsa. Ya pemirsa, kita sebar. Kita selai freezer. Kok freezer apa kulkas? Tahu nih, gue nih dimasak. Yes. Gimana aja nih memang yang pakai di pasar. Mulanya aku kadang kalau tuku segosek tadi anakku ki, kopen. Saku tak salah endi. Nah, semakin ini pemirsa. Terus ini nanti yo tak salah gini. Aku mbak sampai seneng berambang ya mbak. Wah aku tuh boros berambang mbak. Nanti bancaan malah walah aku. Aku tak ambil resik-resik. Nah, saya aduk santai. Ki pemirsa yo memang belanjaku nang pasar yo. Nek beras sih saya aman, stok beras aman. Ki ambek ngesok gula barang. Pemirsa urung tak sok gula nih. Yo ngene iki yo. Kegiatanku pemirsa sebagai ibu rumah tangga. Yo maaf lah gak nggo lipstick. Yo pokoknya tetap kuat, tetap sabar ya gitu. Memang zaman duit yangel 100.000 apa 50.000 lah, rasa 50.000 100.000 digono pasar kapan nih pasar cilik ya pemirsa mas ya. Ngono lagi gelundeng panene usum-usum bancaan kuwi bener-bener harus ngeloloni prepare dhisik bahwa nanti ki anggane mungkin sing wis pernah rumah tangga bakal ngerti lah ngono. Mungkin sing urung pernah bakal ya ngono kok yo nyelengi sik ngono kok ngene. Oh, jenenge sing urung pernah ngalami ya mesti yo pastinya mesti pandangane berbeda. Sing pernah rumah tangga dhewe butuhan iki muter mikir dhewe ngene segala macem ke bakal ngerti. Saiki iki apa-apa yo larang. Nenek urip nang desa ki positif memang bancaan dadi awake dhewe kudu iso ngatur keuangan dengan baik. Dadi sing wong lanang golek nafkah ngono pemirsa. Ya alhamdulillah iso kelakon Mas ya sak mampune santuy isone tapi alhamdulillah Mas ya bancaane memang gak di luar kata mewah ya curmono ngeter-ngeterno bancaan kanggo keluarga. Alhamdulillah dulur kene dulur merah dulur liyane iku rata iso menehi berkat wis. Nek kanggo aku sematan nuwun alhamdulillah karo Gusti Allah pemirsa. Soalnya setahun pisan suro-suro dibancai iki dalam arti ya gabungno unsur apa ya nek ngarani adat istiadat karo cormonone yo secara keagamaan kita berdoa sama sehingga urip muga diberi kelancaran dan kemudahan dan maal apapun ya kabeh mungkin dikai ujian iki macam-macam tiap orang tetap untuk kabeh pemirsa. Cuma porsinya beda-beda dan gak semuanya harus kita up ke publik saru ya. Terima kasih nonton kontenku pokoknya jolali lah kamu sama keluarga Mas Goblem tetap semangat apapun ujiannya. Aku yang di ujian pemirsa di ujian tapi gak semuanya harus apa nih aku ngonten gak semua harus tak ceritakan ke publik kok kesannya kok lebay ya umumnya porsinya apa aku ngonten ya ngonten ya mohon maaf tidak semua kehidupan pribadi saya ceritakan. Ada kalian juga ada batasannya pemirsa ya. Terima kasih tetap semangat. Doa baik kembali baik. Saya tidak bisa memaksakan orang lain untuk menyukai saya atau tidak. Sebenarnya saya di sini tidak membenci siapapun. Aku nekene berkarya, ngulik duit ngewangi bojoku. Dene sing seneng gak sing tuh masing-masing. Sebenarnya saya tidak melukai siapapun. Seperti saya tidak omong saru, omong tidak sopan. Oke, terima kasih. Tetap semangat hari ini. Doa balik baik kembali baik. Ojo lali bergembira kufur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.